nom sing dadi ngantek remeng. Tapi Mbak pamundutane cinta mulia sepasang remaja jatuh cinta salawan sama-sama rakatak atik niku nak sampean gak apa iso tak kene ya maca no iso Mbak Lucy buktekno Mbak Lucy buktekno ayo mau sholat undang dia belum yang belum, mulai sore itu yang nyekemblak terus baru yang lah sesuatu pemanasan itu yang kalem-kalem dulu kalem blak lah naik ya sing hot ora apa-apa ning gamelan ngoten lho maksudnya Mbak Lucy niku nggih apa maksudnya campur sari asta kali beratai sembarang-barang iso wah domonge kok apa nek awakmu nah niki mau kata pamundutan monggo pilih Mbak Lucy Oke, mau ini spesial untuk Piai Sepuh Rien, Oke. kali ibu-ibu juga saya aturkan selamat malam khususnya untuk penggemar Astabrata yang dari luar Jawa, yang dari luar negeri. Ini sumber sani kata sangat channel nek 30 enek. wah rentel Sing cerah. Kaya apa? Napa mau sing langgare? wonten niki sik kula wonten sing gerajakan wonten kelinci ucul wonten digarap samboyonan terus niki wau podang kuning nggih wonten Monggo. monggo milih Mbak enak sing ngubungi desa niku Mbak lah yo ki kelinci ucul Lah ya kepenaan kowe no. Sing gawe bawa. napa Mbak Lucy Podang kuning kemae ya. podang kuning udang kuning suwi ndak metu iki podang kuning Ngomong iya, ndek mbene nyanyi pertama aku kekel. jenengan Sampai ya go geblak-geblak aku nyanyi ra iso mandeg. Kowe nyanyi gebuk asmu ora iso mandeg sampai patang rep. Tak kene loman. desele gua mawon Roman podang kuning lali. dibawani riyen nggih Mbak Nggih, Lucy mangga wah jan luar biasa Nadia wujud temong paksi Mas Akbar dalem mriki wonten mungkin nak mantuk mampir rujak enak rujak Mbak Aulia oh wis ku tak jone Pak wis jajal urung wis jajal urung sampean Gong. wis mbok tawakne aku aku lek bakule wis marem lah aku wah iya yo kuwi neh guri kene iki iya mungkin aja ning santing wit dawel lho nek siramu kaya kaya babal kaya nongko nongko bosok kene lho Mek nyedak lho koyok ngene kok dilokne sinden tuwek. Terang mripate kata-kata. Heeh. kena karak sindene kreatife kaya ngene lho suarane jos padakno ndekne Lajeng Wong aku diundang ning kene iki wis pirsa tuan rumah. lah nggih to Pak Kades remenane Lucy jenengan Brahman ngundang Selindang Lucy Brahman sing terlangsing sak Jawa Timur. nggih pas tengah dingin jenengan to bareng ning guriku met heeh. Pak Kades iki anu ngrasani Piye? tibake wonge godi ngono wae banter-banter aku yo halus aku meneng aku ora omong Mengikuti terus aerobik ya aerobik terus Allah semanis tora marah ati karo kono lho nak wani ora pelek duetan ndang. lah kuwi seneng nek kancane mulih nganggo rai ndendakno to Lan gandeng bae. Gandeng bae lho. kowe iki aja ngrusui to lagi enek wong roman Roman kok menghidupkan suasana kok iso. Roman nak sing lanang ya putih. Lah kuwi ora ganteng. Wis sing lanang kaya ndut. Ya ora apa-apa malah memperbaiki keturunan, kok ngerti metu anake dadi kula loreng. Sampeyan lho dadi aku.